Anak apa tagak? Kok kaya ora dadi karepmu? Kowe-kowe anggere tak kancani tengok-tengok kok. Mesti ngelungani anggere lungguan tak jejeri kok mesti endo. Jane eneng apa? Jane mau janji. Dina iki golek ngengeran Suwita Nalindra Sabrang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa iki piye? Nek ana perkara omong karo aku to, Gok, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kuwi mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Heh. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya ning urip ning alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya oke, nek sedulur tenan ki rak ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jare di sedulur ning dunya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalor ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya adiku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngopo? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki teratapan, sirsiran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau nggatekke karo adiku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luweh karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak perahu cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune nglimpang. Prau nglimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Lung. Aku kok teratapan kaya ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang ya, Lung. Apa arep ana lelakon sing ngembet karo uripe adiku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama hooh kowe arep ngopo? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulung iki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane karo Semar ki 10-an abad ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih kilang kelingan karo rupane Semar? Lah ya isih, Semar karo aku iki rupane ora bakal malih. Ket biyen medhun ning donya iki ya wis ming kaya ngene iki. Ora bakal luwah. Lah mula kuwi mula aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakoke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadara dasih impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjih ki mengko ndak aku kleru ya, Lung. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora didin numpak kapal ya ngerake debok. Ora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak arep ngopo meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Dereng ngantos paripusame Mbah Wacana Kasaru ingkang bengok-bengok saking katebian. Nenggih, atmajanipun kula ora Semar nenggih kula ora Bagong, mangro pangudas marani Ndriya. Pakde? Pakde Tomin? Kok kaya suarane Bagong. Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Wong kae iki gayane njaluki apa-apa wis bar takeki jam tangan barang isin njaluk kalung kesehatan barang. Mangka Bagong. Wah. Wah, Cegek. Bagong. Aduh, alhamdulillah.
Gagak ora lunga. Aku sowan ya, Gek. Wo. Wo. Aku sowan ya. Ya rene munggah kene nggih, cah bagus. Wah, selamat datang. Lho. Kualik ora. Rene munggah kene. Wah, aku ngaturake sembah sungkem siwon dekem tak antem ya, Pak. Yo. Bagong lho iki. Wah, jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Yo tak tompo. Ayo cindil mburimu kae sik urip ta. Koe ora sembrono iki Pakdhemu Mbilung. Pakdhe Mbili, bilang. Pakdhe Mbilung aku ngaturke bekti ya, Pakdhe. Ya, Bagong tak tompo pengestu ku taman ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa iki saya lemu saya. Saya tua saya lemu. Omahmu apa saiki, Pak? Iya. Kayak lukisan dhuwur kayak fotomu, Pak? Kok kayak cangkem boyo? Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso, Pak. Ayo wis, apik tenan jan, Pak. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinei gebyok. Lima ringi gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok gong, aku ratuku kok gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Engko tak gawane ya, Gong. Lah. Wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong? Kaya paringane ratu gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Lah mati wis jaman Pak Gita Toyan iki. Iya. Ambien ratune jenenge Wirambana Dewa. Ha iya. Ha iya. Kowe diolehi jam kae. Wah, apik. Nganggo jam rasa titut klung-klung titut. Manuke metu to. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora. Ora aneh-aneh senengane omongane iki tentu trebung sak pirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pak Dimbil engko gawe wedang, Pak Gok. Ngelak ya aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih doyan apa piye. Wah, putih ra masalah waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Mun cah iki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, opo? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan, wo. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, ra tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasah nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Hah, aku entuk sasmita sakrate bangun desa aku kudu di tumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipo nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Hah, terus apa jenenge kuwi? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun nang dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisro. Bathara Guru kuwi. Sebabe tak jaluki pelem pertangga jiwa ora gelem ning njaluk syarat bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa, Bathara Guru ak tantang, De. Wah. Bathara Guru kita tantang. Ngece to, ngece. Karang togo ki nek omong ngene iki. Ape cangkemmu tak tukune, Gok? Wis. Lambi yo arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Masa? Wes omongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yama Dipati, Bathara Penyarian. Pacare we kalah karo aku. Ha iya. Oh, mundur aku, laporo bapak. Aku arep dibonto karo Bathara Guru arep cemplungke nang Kawah Candra di muka. Ah, bapak ora oleh.
wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi sulie Bagong aku patenono. Wah, Bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah nang kayangan Surabaya wah. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi Bapak bareng aku kelingan nek aku ki ndek Pakde sing menyu. Wi ngunake Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambyan tre Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne Bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manik Maya kuwi biyen sekondhok. Wis dian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, ora tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot-mobrot. Lha ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manik Maya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasah ditelok. Rasa tok tetanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejo Maya, bapakmu jenenge Es Maya. Sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manik Maya. Aku gumun ya, Manik Maya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya kuwi didadekke jalaran Manik Maya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Kuwe. Bapakmu jenenge sapa, Ko? Bathara Sang Hyang Tunggal. Eyangku. Hooh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Awis nasibe kok ya. Terus dilaporke Kanjeng Rama Kakang Tejo Maya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sang Hyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa nek Togok utawa Tejo Maya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso ta, Gok? Sita. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki, mergo budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separo ning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wah. Isine gempalane gunung to kae? Hooh. Sesuar tak plotot tantang guruk. Loh. Omal arti plotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manik Maya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah, asline kowe ya wah. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ane diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe sisa crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manik Maya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Gong. Kowe munggah ning kayangan Manik Maya seneni. Eh, Manik Maya. Semar balik ki, ora lo balik untal kowe, ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik-sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Gok. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulih kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi ora mulih ya, Gok. Hooh. Ora aja bilung ning nek tumrapaku gandeng kowe kuwi anak swargane wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa aja njaluk tulung
ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe mung gawe ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku e wa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing elekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho gak aku. Mun tak dandani wedok tak kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dielekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Aku. Kesusu malah misuh aku. Berarti aku arto dandani Raden Janaka. Oh. Asik. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggait cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karep. Ben go tergilas-gilas karep. Tergilas-gilas ki apa? Hak pelik tersimbo ke siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta? Tak dadekke Raden Gatutkaca. Siap. Terus aku munggah nang kayangan ya. Ha iya. Oke, oke jos iki. Ngene ora aku kole malih piye? Mbah aku ora urusan. Ora usah malih ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wah. Kowe iki arep ngekeki dalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah ning kayangan ora obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto yo go. Heeh. Ing togok yen malegak legok trembilung kang sorowita kowe ngapa ya gok masang keme digojaki menengo kilurah togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe nalika semanten mandi panyuning ki lurah catuhoro hilang wujud ing Lurah Bagong wujud Raden Arjuna satru ing Madukara. Gak mulak malik ki. Ulara krasa wong iki. Kowe iki wis malik. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tak ngilu sik. Ora percaya ro lambe torong. Waduh. Waduh. Wediane ngreleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Gek. Iya, padha-padha. Waduh jan iki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Togo. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske, Togo. Wah, Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam berjiwa tanah boyo mira boyo yang sun-sun remuk dadiyo kerupuk. Omongane wis. Ah, nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Gek. Rasah nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku mingtakon sak lumrah itu, Gek. Nggih, nggih. Pun minggah teng kayangan
Semar dislametke. Iya Tuguk, aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning kayuwangan Tuguk. Nggih, ngatos-atos. Janoko nek mlaku kudu nganggo gendring. Walik. Eh, sakarep sampean. Ajeng ngangge gendring nopo? Jublak jublak suweng. Suweng iting gelenter. Sik. Raden Janaka niku patin paring ora nganggo pangkur utawa nganggo Subakastawa. Subakastawa sing piye to, Guk? Nalika nira dalu cangkemmu bliru. Oh, cangkem gedhe kok kon crita ora. Wis rasane dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan Tuguk ngatos-atos. Yo kancane kise gembira rerap-rerapan yen segara. Eh, Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Tuguk, iki ora ono pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi Tuguk. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budal iki ana apa perlune? Nganggo srepek lames lasem lasem slindru patete 6 dugo nggih pun rika ndang cekat-ceket ndang budal teng kayangan aku njaluk pengestu mu ya tege nggih ngatos-atos tak budal neng kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirae. Mbok rasah metu. Di sia-sia sia-sia ora. Mulih wae aku mulih ngono ora. Aku budal disiki lagu to, Gung. Ngatos-atos. Ngopo? Ora ono apa-apa kok diantem. Tuguk cangkemmu kok sing nangkut niku sampean. Kakang Semar, apa? Kakang Semar, mugian dados ing kawuningan. Sasampunipun Kakang Nayantaka rawuh wonten ing kayiwangan. Estunipun menapa ingkang kula aturaken wonten ing jagat nalika semanten namung minangka dados panudi. Anggen dika Kakang Semar, mastuti menapa mboten dawuhipun dewa. Aku wis pasrah bongkokan. Yen pancen kabeh dadi sarana kasembadaning sediyane anakku Bagong, aku nadyan kudu totoh nyawa. Tak pasrahke marang kowe, Bathara Guru. Kakang Ismaya, mboten. Kula mboten badhe mentala. Merjaya dhateng Kakang Ismaya jenengan dika menika kadang kula sepuh. Mila sasampunipun rawuh wonten ing kayiwangan, kula mboten badhe
tumindake mboten sak mestinipun Kakang, malah sak mangke dipun sisihaken aturipun Manikmaya ingkang sampun kelajeng kula aturaken dhateng Kakang Semar nalika wonten ing jagat. Sak mangke Kakang tetep dados kadang kula sepuh, tetep dados sesembahanipun Manikmaya. Kowe iki piye to? Dewa kok mencla-mencle? Maune aku arep tok cemplungke kawah, aku wis gelem, aku wis manut. Bareng tekan kene kowe menehi pangapura kelawan aku. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kakang Nayandaka. Mila sampun Kakang, mangke Bagong badhe kula paringi pelem pertangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Lan Kakang Semar ugi mboten badhe kula menapak-menapakaken. Malah sejatosipun Kakang Semar kula aturi rawuh wonten ing kayiwangan menika badhe kula sugata dedharaning kayiwangan Kakang Semar. Kowe iki ora kleru to guru? Mboten Kakang. Menika sampun kula cawisaken dedharan kinarya nyugata rawipun Kakang Semar menapa dene Nala Garing lan Petruk. Monggo kula aturi ngrahapi kanthi merdikaning penggalih. Sampun ngantos wonten raos sangga runggi Indra wonten timbalan. Dedaran katur Kakang Ismaya, ya wong atuwa kita aturna marang ngersaning Kakang Ismaya mriki ngestaken dawuh kulun. Semare kadhen prayetna smuriris. Tenang to iki ah. Kowe iki mung lelamisan. Men supaya atiku lega, atiku seneng tumuli kowe etok-etok. Nyugata marang Semar. Wah, lah kok tenang. Iki eneng woh-wohan. Belem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Guru aku ngaturake panuwun. Kakang Semar monggo kalian Nala Garing Petruk dipun rahapi sak merdikaning penggalih. Monggo sampun wigih ringa-ringa. Ayo Pak, iki ya wis keroncongan wetengku. Ayo Pak Gedi Maam diparing karo Bathara Guru kok. Kowe ora dahar apa piye Manikmaya? Mangke gampil Kakang, menawi kula mangke gampil. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapatun. Lir kencang ing risang mawe gandrung. Datan Grahita Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten sigra dahar jambu dipunirmala pelemertangga jiwa parandiri dening Sang Hyang Manikmaya wis cinarem daru beksi wisa racun ing neniwasi dupian dahar pelemertangga jalon jambu dipunirmala semerpet kang panon dawah plak kapidoro Lurah Semanala Garing Tuwin Petruk nalika semanten datane nget Purwodusina. Wah, seger banget. Banyune akeh. Kencang waru dayang pak pak pong bu bolong kali cede sobat singgawi. Nang atas mengkata lampanipun adi guru api-api menika ngerengko Kakang Semar nanging nyawisaken dedaran ingkang sampun cinarem daru beksi wisa racun bono kawan sami mblasa kados mengkata menika atas pun didiwa. Apan menika ingkang kula kajengaken. Kakang Semar Nala Garing lan Petruk sampun ngraosaken sakit. Tumuntun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan.
kuandaning ponokawan katelune papan noneng pinggiring kawah condro dimuka. Sawise iki mengkulun pribadi kang bakal nglundungake kuandaning ponokawan katelune marang kawah condro dimuka Indra. Sudarsono wis tanggung gawe lapar Kakang Rodo punapa iki menika kados wonten sowanipun Arjuna Kakang ala iki dipun timbali kemawon sajaipun kok nyusul dhateng ponokawanipun sajaipun mekaten Kakang Arjuna padha kanthi harjo sak prapto kita Janaka lan mulo sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasrabanding kang mungsu Janal kok nggawa gong dhewe iki arepe piye? Arjuna meneng ademu. Padha kanthi harjo sak prapta kita. Niring sambi kula. Tansah pinayungan ing kawidadan pikulan. Kepaneng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pikulan. Nyaya Arjuna ilun tompo pangestu lun tampanono menawi mboten kenging menawi mboten kenging kajenge rincang-rincang ingkang nambani bukulun Nyaya Arjuna wigatine apa kita sowan ing sepisan menawi bukulun selo mbincang menika Madukara badhe kendurenan edian ini jenenge Madukara kok ming kendurenan kok ngulemi dewa ini lho Bukulun opo Janaka kulo kecalan memanik ingati memanun ingati Bukulun iyo kita kilangan opo STNK Bukulun langgemah Kakang Rudo menika kados timbali terus sampun Janaka sajaipun minggah menika sampun ngunjuk ciu sajae omongane ora petha kecalon memanun ing ati kula inggih menika pun setunggal Kakang Semarang kaping kalih inggih menika ponakan kula piyambak inggih menika pun garing ing monggo tigringgi menika pun Petruk Bukulun miturut layang kabar harian Merapi Semar Petruk lan Garing dipun boyong wonten ing kayiwangan menapa kasinggan mekaten Bukulun iya
Wigatosipun menapa bukulun dini Kakang Semar lan Petruk lan Garing. Bukulun wonten dewa ingkang muntah-muntah. Menapa sababipun bukulun dini Kakang Semar kabuyung wonten ing kayangan lajeng telipatanipun berapa? Piye kuwi? Lajeng menapa to kelipatanipun Kakang Semar? Kelipatan berapa? Kalepatan nggih, kalepatan maksud kula kados pekaten kulun. Bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka Janaka. Lha to. Lepatipun Kakang Semar mapan wonten ing pindu. Pundi bukulun? Kakang Semar wani kan panjenengan ulun. Bukulun, apa? Kakang Semar kula suwun. Susuke Kakang Semar kula suwun. Semar bakal kita ajak bali marang jagat Megater. Nolo Garing uga bakal kita jak bali. Inggih Bukulun, yen ulun ora maringake kula badhe ngamuk ngibarati kados dene banteng ketatet, ugi kados dene gajah ingkang ngamuk punggung. Kula mboten badhe kelas menawi Kakang Semar mboten kaparingaken dhateng. Rakuat leh ngampet tau. Omongan gede ki ngrekoso tenan. Rakuat leh ngampet. Nggih mboten kaparingaken kula badhe ngamuk wonten ing kahyangan Bukulun. Arjuna, wonten dawuh Bukulun. Wah, lali dek. Wonten pengendikan ingkang adhew. Yen ngono kita bakal wani kelawan kadiwatan. Yen pancen wani Janaka aja ndodhok ayo ngadeka padha karo Iwang Pikulun Jatimurti. Ah, Janaka kok metenteng iki cara ngendi? Metenteng nganggo tangan-tanganku dhewe kowe Bathara Lodhong rasah cerewet. Ajar Bathara Lodhong rasane anggape aku wadah permen apa piye. Arjuna wonten dhewe yen kita kuat nampani guntur geni guntur angin wonten sanes guntur ingkang sok ngepit menika. Guntur isi ora cocok dilake ya arep kaya ngono ya kowe. Kula mboten badhe panggah den kula mboten badhe ngungkuraken guntur geni guntur angin. Monggo kula aturi nama akan Bukulun mati dening ulun kita Arjuna. Iki Kang Supan apa ta iki jarane? Wah, Janaka kan joget kaya dursasana gawe. Janaka kita malah nguncalake suku semunanteng lan panjenengan ulun. Aja takon dosa tiban cestri sulon jeblug dodo kita Janaka. Pukul dewa kok mainan drei. Iki pusaka dudu drei. Tadi guru yang ngerti drei. Kula aturi namaaken Bukulun menawi paduka Bukulun boten saged merjaya pun Janaka. Dinten mangke malah jengan iki ngembadi kula berjaya. Aduh Kakang Rada mlajar Kakang. Hei,
sandangane sapa kowe? Walah, dapure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora usah cerewet kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, lak ajar kowe ora. Pukulun redo. Apa? Apa Janaka? Pukulun kanika putra. Iya, piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora. Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecetit kalau manjingmu. Anu yang golek bapak e. Bapakmu Semar karo kakakmu Gareng Petro pancen dibonto dening Adi Pramesti Batal Guru. Ngandel ora, pancen si Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng mundi sane iki dadi dekoke. Nang pinggiring candra di muka. Aduh, aduh. Nek ora tabelane, nek ora tak slametke gake, slametno uculono bandane bakoke. Waduh, ora nang kono. Oh iya iya. Domba tang nang kene. Semar ya tuwean. Aku wegah banget ndelok Gareng rupane iki. Ken mau sore lah aku ndelok Gareng dan nggih. Tak tambani Pak, tak suwunke ngersaning sing gawe urip Bapak durung wanci. Durung wancine tekaning pati. Mergo ketangan dari Pak apa terus bape tok kowe durung tekaning wancine tekaning pati Pak. Kijinge durung dadi mir. Nais dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo, do urip kabeh ora kaya bocah. Sadar, sadar. Wah. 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 Ndara, kula ngaturaken bekti nggih, Den. Waduh, Ndara, kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun, Ndara. Waduh, Den, maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Inyati bodo-bodo-bodo. Pripun, Ndara? Inyati bodo-bodo-bodo. Bodo-bodo ini kok doa banget ya, Rek? Nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplung ke teng kawah. Suwun nggih, Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kangkang Semar. Ojo kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Niteh napa? Senja utama. Ndara opo? Petro nun. Mbok iki kon semingke. Wong kok rupane kaya rating. Awar mulai terus aku mulai apa? Uang lebih senang itu armulai. Setan ni, wah diapure bagong lagi. Yang gleneng aku mer. Wah, kau kudu sembah kan aku. Kakang Semar, kakang Broto-Brot. Broto-Brot piye ora? Broto Simping. Broto Naya. Badra Naya. Broto Naya, Broto Naya. Leru pian. Lah piye? Pancen tak sengaja kaken. Pancen wis dadi niatku. Nggon kulung bakal gawe wiranging Bedhara Guru. Lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Kowe. Ndara karo Semar kok tutuk-tutukan. Gagang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng napa? Arep nguyuh. Arep lenggah damper ke Prabu Sela Kandha Warubinanggun. Nek ana aku ora bakal kualat. Dadi kualat mburimu kuwi.
men sirahe dinggo sikil. Arep bali terang. Ngoko. Kok dilongkas bubar kok bola-bali ora. Eh ayo nah tak. Kula konjuk pukulun Nyaya Kresna Luntama. Kula ngaturaken bekti kula konjuk pukulun Nyaya Arjuna Luntama. Guru akeku aku ngaturake bekti. Nyaya Werkudara ndak tampa. Wonten menapa pukulun teka Paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna. Kebangeten gedhamu. Ing atase nalika semana kowe mirang-mirangke ulun. Gone ulun lenggaone ing kayuwangan teko saiki ulun minglar saka ing kayuwangan sira wis prapte kono ing jagat Janaka ora pantes sira dadi lelaranging jagat ora pantes sira dadi unusaning titah sira munggah ing kayuwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janaka. Lampaning magepokan kan kadang kula pun Arjuna Janaka sowan ana ing kayuwangan nalika semana Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun Janaka ngembari marang panguwasa ulun ora nrimakake lah bareng ulun lunga saka ing kayuwangan ninggal Suralaya lah kok Janaka wis lungguh ning kene Kresna iki lelakon kepiye we lah dalah Arjuna tentu wonten tiyang ingkang modho rupa kaliyan kula kok sik to aja kesusu mengko ndak malah kowe kewirangan munggah nek kayangan ya munggah ning karo aku aja kesusu monggo kula derekaken. Kancane to Raden Janaka nedeng sedih sungkawa enggal amargi mboten sampe kancane kedina mancine aku weruh mulai Bagong nyanyel Janaka kok nginjen widodari menek tembok Gus dus ndas semua Gus kok dus njen njaluk ngampura pinter kening aku ra patek krungu mengken enten napa-napa sing minggah teng kayangan ampun wedi lho ampun gigrik wong sampean bener iya kakang angling dermo jeng nganti kuatur kakang wah omongane wis sakarepe dhewe ora ayo mungso ora tatanan modho rupa karo Janaka kose sabar diseleke rasane sik aja kesusu sabar ngarepe dhewe Kakang Semar kula iki sapa iki Kakang kok
iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kowe Kakang nganti iso padha karo aku. Kudus. Para Kudora areng apa? Dugangane. Tenang. Lungguh, tenang. Ayo lungguh. Wah. Bodoh. Wis Petruk wis kuwi rasah ndagel mundur. Yo wis. Kakang Semar iki ngopo? Ha, anjen kula sengaja. Iki sapa Kakang? Napa sampean lali pangling? Lho, aku romong sedurung ngerti iki Janaka to. Lah nggih. Nuwun sewu, Ndara Janaka. Mang maju. Iya, Kakang. Kowe percaya karo menungso kuwi? Mboten. Nek sampean aja ngerti Mang Totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Prun dulu. Sapa? Suwantenipun Bagong. Bagong kok dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Ora kudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adikku di, adikku. Kakangku Kang, kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampan ana ya Yayi. Kula gegem kiwa tengen. Bagong mbok aja edan janjane ngopo. Lho. Sawang sing ngabari mir. Ndaramu ngerti dhewe kok. Waduh. Nyatran sembah mabekti nggih. Iya tak tok. Janjane eneng apa? Masalahe meng sepele. Kula kepengin jambu Dipanirmala pelempar tangga jiwa kanggo bangun dusun. Iya, terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Galeng kali Petruk ajeng dihukum teng Kawacandra dimuka. Oh, lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi semper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lho pun tepung suwe. Karo sapa? Karo guntur. Kowe iki pusaka kok karo guntur karo guntur. Kowe jebok kowe salina. Mbono tak ngenten mawon, ora salin. Salin nak pecah ndasmu kaya ngono. Alah. Wis sampeyan wis sembodra aturo Sri Kandi. Ya ora. Nggreng ngadeg kok terus nyemelangi e. Bagong Salina. Mir, aku ki lek gawe ngono ki ngene iki si Tommy. Togok. Togok. Hah? Aku ora iso le carane Salin ki pi aku ya radong. Lah pripun kok ya radong? Ha kuwi ora rasa omong kowe manungsa jijik rasa omong. Mulai ya terak ya mbok sik. Kurang 10 menit mulai. Pripun? Lah nek ora iso malih. Edan. Ya wis kene. Tak sebdane kene. Meneng wae. Nggih. Bola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi kuncang ganjing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung ing waduh ngantos mboten pono paningal kula pukulun nyun pangapunten
mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna Wiwawar Kudara kula nyuwun mapunten pukulun, mboten ngertos. Ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Terus apa ta wigatine dene kita sowan monggo mangarsa ning ngarsaning mami. Mula gage matur marang panjenenging wang. Ora bagonge kenjingan sapa ta Pak kok Ndara Kresna wis nganti ndodok. Inggih. Menawi dipun marangaken pukulan kepareng lambabar. Dateng pewujutan menika Kresna, pewujutan kaya ngopo? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambaikan tangan. Lah kok kita malah weruh pewujutan-pewujutan sing werna-werna apa makhluk abstral? Minggir tak bantinge. Kosik aja tok banting, nek banting ku alat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Gene ming Bagong tok. Kena ngopo kok dadi mbok sembah-sembah Perkudara. Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luweh. Yen ora jinangkung saka kayiwangan Ngundarandir Bawana. Ulun ingkang jangkung laku jantraning Bagong. Nggih, ulun. Bagong pengin bangun kayiwangan utawa bangun desa ning Karang Pradesan iki kanthi syarat Plemertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nalke anakku aso. Waduh. Modiar kene ora njaluk ngapura uangmu iso slip lho, Bang. Tangane cilik atos ora jamak-jaman. Sapa ta iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Mbok Ulun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara Guru menyang endi, Bagong? Tersih teng sekolahan. Mangke wangsul setengah papat. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, kula tak sing nyeluk Bathara Guru. Jambu Dipa Nirmala Plemertangga Jiwa paringna Bagong. Inggih kulun. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ismaya. Lan aja mbok baleni pakarti kita, yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanalindran kadewatan kita, ulun sotake dadi titah swantah. Aduh pukulun nyuwun pangapunten pukulun. Plemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediyani. Mau pukulan Sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi telung bager. Teneh entek. Njaluk kok telung bager ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lahir batin ana ing Karang Pradesan muga-muga mujudake kawula ingkang ayem ayem tentrem nir ing sambikala Bagong.